Nah nek kabeh diingi. Lek aku lah kok dumi tenang lo. Lek kuwi sumbernya mesti Ki arep kok omong nih. yo panggah. Ya lek kok omong nih ya monggo dan wis gegeran aku karek guyu. Guyu kae mesti lek kuwi mesti panggah rame. Ya sing penting aku tangguhnya kancil kan tak nei. Lek uku urusane tinggeng karo sing wedok, tinggeng karo sing lanang gene sak karepe. Kuwi ini Ya geger oke ya kuwi urusane kancil karo tinggeng. Alah, bocah loro ki sekongkol. Kompromi to kewisan. Weh, aduh. Men, aku lho ora mangan nangkane. Kok iso malih kaya ngene? Kok malih dekaplok sak penake dhewe. Iki lho sumbere perkara ya kowe mandan. Wong kok mbok ya ben.